pikir kakak saiki ke Pak. Ayo Pak DPR, DPR rungok no aku pengalaman wis tuwa. Ayo nang tanda tangan kabeh. Pindah pering gone Kalimantan. Ibadah iku ana sing lillahi taala titik. Aja dicampuri macam-macam. Ana sing krana swarga. Ana sing krana ganjaran. Ana krana tolak siksa. Tapi ana ibadah krana donya. Lah kaya opo to wong tanah nganggur. Timbangane gak ngalor gak ngidul. Wes saiki disat serahno wong kere bae. Nek kabeh iki kita semutusi timbangane barang iku kelontang kelantung. Alasane bi anal maslahah sak temene kebagusan utak tadi netepno apa maslahah. Ayan takilal milku yang tak pindah pemilik ilahi maring fakirin mau alasannya timbangannya tanah ke nganggur gak ada sing duwe tanah gigi enak no wong kiri baik cek iso dimanfaat no balik mana lho aku mau ke noto api iko ya apa lah begitulah gampangannya undang-undangnya. Wayahil halal omal lau kedui fakir no. Wis oleh wong kere nggunak uang saya nggunak tanah-tanah gigi mereka timbangan yang nganggur gak ada sing duwe iki gak tanah tok lah jalan sembarang karir putusan-putusan itu akibatnya gak katok ya. Kodai nama komutusi sopok ingsun bimujabil maslahah kelawan tujuan kanggu kebagusan mujab untuk ya tujuan kanggu kebagusan nekilah hukum agomo lagi cah api iko ya opo yang penting api ingono iyo ngono ayah iku nek kapan membingungkan gak karu-karuan dalil Qur'ani gak jelas hadis gak jelas ayo kono hukum fakih kasar balile api eko ya apa nah gini kata-katanya mujabil maslahah api eko ya apa masalah kan api e. Balik ring undang-undang pondok mana aman was ini masalah hukum lah cah ini bakas masalah hukum sampai ini tanggung jawab apa itu fa'ingkila lamun den ucap no fa'ingkila lamun den ucap no apa dhalika fa'ingkila dhalika tuhtas subit tasarufi sultan dhalika utawi ini mengkono-mengkono ay tasaruf ya jika podo ya meraktekno gunakno nguasai dhalika ay tasaruf yuk tasu dan khususno opit tasorufi kelawan nguasani fi ing dalam ruci gak penak ya ngalik asultan sama penguasa saat jalan ngalik rujuk dengan tanah gigi sampai turut TKP macam barang sing wis gak jelas kaya tanah gigi Jaten sak munambane Kalimantan sak munambane sing nguasai sapa kemudian penguasa jari negeri upamane bener tak ngono mau Kalimantan Sumatera jutaan hektar wae sapa wae negara ra ngono kan ngomong ngono bener tak kira-kira ana kula mongko ngucap sapa ingsun Mas Sultan utahe penguasa pemerintah saiki iku lam ya juzu ora menang lalu kedua sultan atas serapa guna noto noto wimilki wirin dalam miliki liani sultan senajan
dadi penguasa, dadi camat bupati gak kenek lho nguasai wae wong liya. Nek ana sing duwe, gak oleh ndel-ndel dupane bupati, dupane camat gak oleh. Piye iri ini tanpa izine? Oh iri iki. Kudu izin senajan iku Pak Bupati apa yang guna non tanah ni ono sing duwe kutu izin sing duwe jondel-jondel no tu mana Bupati. Oh langsung bapa. Langsung bapa kang ora no sebab. Lawi kedue atas roh. Ilal maslahah kecobo. Bagusnya kaya apa mau lu gampang aneh jadi masih penguasa gak kena tanpa izin sing duwe mergo apa apa gunanya kaku api kaya apa wawa anau lauturika wawa utawi utawi kan on dhuwur maya sing keweri piye menawa wawa utawi ndi ta wis paling parep ilal maslahah ya kado-ado annahu sak temene mal ya. Iku lang uturi kalau mungkin tinggal apa mal lah doa kini kasio sio apa mal soalnya apa ta kok pemerintah kelem guna no soalnya gak dimpak diguna no malah muspro kasio sio jadi kaya tanah gigi sih gak jelas wae sopo pemerintah kudus yang noto no Kalimantan no gune Sumatera tanah searat-arat iku pemerintah sing noto soalnya nek gak ditonton pemerintah malah kasio sio lah iku duduke pemerintah iya pemerintah sing noto api kaya apa iki sampean sing noto engko oh dadi ngono ta nek gak ditonton buyar Kalimantan ngeten kene paling cocok nek apa cah nek Jakarta dipindahin Kalimantan paling cocok aku mergo aku pengalaman no Jakarta sesek-sesekan sikut-sikutan gak karuan sampe oyan buat kotoran lho ndak nih saiki nek kapan wah mulai Jakarta dipindah no gue Kalimantan kosong tanah isi ombo itu luwe manfaat alasannya luwe manfaat sih gak ngerti lah bagaimana kok wah ibu kota dipindah lah wong sih bagaimana wong goblok ini wong akali urip mesti wong luwe apik pindah yo kaya apa pindah Jakarta renggone Kalimantan dadi pusate pemerintah no kono cek Kalimantan gak kosong tanah iki geger gakan saiki iki Pak ayo Pak DPR DPR rungokno aku wis pengalaman wis tuwa ayo nang tanda tangan kabeh pindah pe renggone Kalimantan yaiku cek gak nyeseki nang ngene Pulau Jawa. Tapi sing harus dipindah itu mesti ngono Petro. Petro lan pabrik sing kotorane masa dadi nang Gresik lho te watuke Petro iki kan. Uape gak arat-arat iki kesedot wis dadi watuk. Dadi pilek. Pemerintah mendene sampeyan nyoba pengalaman Petro pindahan ring Kalimantan kono sek kosong nang tengah jaten. Cek gak ngotori mateni wong Gresik pirang-pirang nek diseleksi gara-gara uape Petro. Jenis pengalaman termasuk kene kena kan ikan yang kira-kira mana sampai terus kuwedi nang Gresik sampai dibilangkan mau kasih setuju ya harus setuju untuk apa kanggo api ya kaya apa kabeh ngono cang ini iki hukum agama ya pas wacak tak ngolak walik mau ikulah gampang ini an Abi Ayyub radhiyallahu an wadhakaron rangno sopal Imamul Ghazali
An Abi Qutaibah kala ngendika Abu Qutaibah haddasani nyeritani ing ingsun sapa syaikhun kiai mimbani Ka'ab sangga Bani Ka'ab. Kala ngendika sapa syaikhun dakhaltu mlebu ingsun Al Basrah ing negara Basrah. Ono kiai sangga Bani Ka'ab. Aku teko ing negara Basrah li abia krana dodol ingsun tamaron ing kurma. Keliru. Aku teko ing negara Basrah tujuan dagang kurma. Aku gak nemu omah sewanan. Hotel-hotel wis bek sedaya. Apa manggon di kok gak ana panggonan iki. Aku ono sing ngandani kok temuri kok enten. Omah nganggur gak ana sing wani nggoni. Sama gelem tah manggon ta mriko nyewa ta mriko. Gak ana sing wani. Bapak jatuh mengko nemoni ingsun daron ing omah kok nusi ja'alai hal angkabut. Teman-teman terus den nek asana saja makna kan di enam ya. Saya ke makna apa? Alai ya yang ngantai tar alangkap apa belandingan. Apa? Omah belandingan ini. Wis omah saking suwe ini gak dileboni menungso sampai tiga omah belandingan. Di enam kena. Kena saja kena alai ya al angkabut. Teman-teman ngenam atau gaya omah alaiha marang ter soal angkabut belandingan. Oh, temuru kok enten omah? Gak ada si wani menggoni sampai digoni belandingan ke rumahnya saya belandingan entah gara-gara menungso biar agak belandingan ya omahnya bunter kaya jaring ya aku ngedangin ada kopo ada apa main kok dipangan fakultu ngecap insun mambalu hadidhar utai apa tingkai kila omah lah apa sebabnya kok gak ada si wani manggun omah kuno kalu ya makmurun fakultu di malikia ya utai dar makmurun harus dibangun omah is mari harus ditoto saya rapi tapi gak ada si wani ngenggoni karena gendruo nih fakultu ngucap pengsun di malikia mare wong kang duweni dar antakri ana to nyewak no sirani ing ingsun daro kae omah sampean. Tak parani rong omahe. Kang, omah sampean timbangane nganggur gak ana sing nggone dinggone blandingan. Oleh tata sewa, aku pedagang kurma ana negara Basrah kene. Wah, cocok iki. Fakola ngucap sapa malikia. Anjayunji anj nyelamet no siro binafsi kaya ngawak siro fa'inna fiyah satu nekwi dalam dar ifri tanpa gendru ojo sama juga awak sampean jika selamat ono gendru nih gondolan kau ditakhoda teman-teman ngalap ifri dah ing dar manjilan ing omah wih di omah gendru so kendel-kendel sampean kok dimut sampean ngono. Yahliku bakal rusak kuluman sapa kabeh wong ata kang nekani man ilahe maring dar. Kabeh wong sing mangun kono kabeh ditekek gendruwane ek mati. Tekek maneh gak karuan. Wis aja. Fakultu ngucap ingsun akri nyewakno sira ning ingsun. Watruk ninggal sira ning ingsun ma'ahu. Sartane ifrit pun tak sewani, Mbah. Umai wis kersane aku tak urip campur gendruwo gak apa-apa nek kono. Fallahu ta'ala yu'in bakal nulungi Allah ni ing ingsun. Aku mesti ditulungi Gusti Allah alai ngalah nek ifrit. Faqala sahibud dar. Faqala maliku apa to maliku apa ya? Fakolang ngucap so maliku adunaka sakarpe siro sakarpe sampeyan nek saman gelem tak kandani gak percaya nek omah kono gendruwo tok
Iku bukti nyata omah nggone gendruwo biasa gara-gara kepercayaan. Wes tak sewa tak resiki awan-awan bengi-bengi tak nggone dewenan. Dagang kurma. Fasakan tumoko manggon ingsun via ing dalam dharma tak panggoni. Mun ditajarno gendruwone biyen durung ana listrik ya. Lampu sik lampu lilin. Falam ajana nalikane wis peteng alailo padhalu. Buarung setengah wengi peteng-peteng kene turu. Lha kok iya temenan. Dah kala mlebu ilaya marang ingsun saksun apa awak-awakan aswat kang ireng. Datono kuwet didut ireng. Kita gendruwo. Wa aina utai mata loro ne saksun kasuk latinan kaya muruping geni matane mencorong-mencorong. Ya apa kok ana wong ireng sakmene gedene matane mendolo-mendolo. Walau lan kedhe saksun zulmat utai peteng katoke pompane peteng. Katok remeng-remeng matane mencorong rupane gedhe dhuwur. Wa utai saksun ya dene ku marek saksun mini marek utama marek aku marek wah pisan aku dimploki sakmene gowo dene iki bar marek aku fakultu ngucap ingsun Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum la takhudhu sinatu wala naum tak waca ayat kursi sampai ila akhirat sampai pungkasan ayat. Tapi fakundono ingsun kulama korotu semongso-mongso moco ingsun kalimatan ing kalima ayat kursi kuala ngucap sopo ifrit misli podo karo aku tiap aku moco Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum kono melok moco Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum gendrune kok apa ayat kursi. Tapi falamma wasaltu narikane teko ingsun ila kuali maring dawe Allah wala ya'uduhu hifdhuhuma wa wal aliyul azim wala ya'uduhu hifdhuhuma wa wal aliyul azim lam yakul ora ngucap sapa saksun sayane suwi-wiji tapi tiap-tiap aku maca wala ya'uduhu hifdhuhuma wa wal aliyul azim gak meneng klekep wis iki pengapesane sawangane iki dadi tak fakarar tu mau tak mbolan balene ingsun nah ing wala ya'uduhu hifdhuhuma wa wal aliyul azim miroron hale bola bae tak bulan balene kuwi wala ya utuh hidu ma wa wal alazi iso ngetono aura sinar merah pada sinar laser setan sing asale kaya anyep anyep dibekokno dadi es es iso ajur gara sinar matahari setan asale kaya anyep dibekokno dadi gendruwo dadi ifrit. Ifrit terjemahnya sampean gak digotong istanane Raja Bulkis digotong kola ifritun minal jinni ana atika Quran yang ngomong ifrit gendruwo ngomong kula siap gotong istanane Raja Bulkis tapi kadang-kadang ini kudu malah isem bekok no setan cik dadi gendruwo kena dikongkon kaya sini diulangi mendina ya. Tapi carane ngejur saman kudu kok coro es ngawe sinar matahari gendruwo dicur liwat sinar laser wala ya utu hifdhuhuma wa wal aliyul azim wala ya utu hifdhuhuma azim wis niso gak sampai ping 50 wis ajur omah sing ana gendruwone ana apa iki janji omah penggede jare perene mbok engko kapan omah ana gendruwone omah ana Malang kono gendruwone kuwedi wis ngomong perene ya diwacane ki ilang wala ya'udhu hifzhu ma wawal aliyul azim wala ya'udhu hifzhu ma wawal al-azim ini gula kaya apa hasilnya fakar rotu mongkong bulan balene ingsun ing wala ya'udhu hifzhu ma wawal al-azim miro bula bali fadhahabat mongkong hilang apa tilka zumah mongkono-mongkono peteng tetut noy mari ku terus kaya murup amblas munggah mungkin ini praktek lagi zamannya tahun sekitar 77-78 gelap apa yang diundang
termasuk diundang nang Labuan sing omahe diserahna aku tak ngono nggone Pak Guru. Ya sampe lunga umroh ya mangke. Iku sekitar tahun piro nek salah 78. Ini tak ceritakno aku ngon sahuri semaput iki. Bareng tak parani dhewe. Iya sida lho tak tutno pe walaya utuh ya momot momono pojok pas nek lor. Kulon ana sumure wes mari ikut kena suaranya banget ya gerunjang gerunjang persis kayak seng nah. Suaranya banget lah kok sama nih wedi aku tepaan ya enggak ada apa-apa suara itu apa medeni gini podo wedi wedinan gerunjang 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 wala ya utuhi buduhuma wawal aliran diniati pada wajuan langsung wes wong sak desa kerungu kabeh jadi kayak bocah cilik nuangis bareng hilang sampai omai di kon ngenggoni aku gak lepet kan ngenggoni tak ngono-ngono Pak Guru Madrasah sampai saiki mulai tahun 78 tinggoni saiki gawe masjid bareng ngurine lho kene mbuktekno iya iki carane nek omahno gendruwone wedi ya dicacak maca ono swara gak nggo bris ngono anggap delok TV ngono guys tak diwaca sampai ilang sampai obong obong menguap iki akeh fakultu mongko ngucap sapa ingsun ditusir fa'awa itu bi ba'di jihati dar fa'awa itu mongko manggon ingsun manggon sapa ingsun fi ba'di jihati dar ing dalam setengah arah-arahe omah fanim tonggo turu ingsun dalam mas waktu nalikan isu-isu an ingsun wajab tu nemoni ingsun al makan yang panggonan Allah ziru'a itu kang ningali ingsun hu ing ifrit no fi ing dalam makan asarol hari yang bekas yang kobong warro matlan awu duh barang esok tak duluk lah kok kaya awu kobong no pojuan hati gendruwo so kobong balik dadi setan maneh. Iku ayat kursi memang gunane kanggo biyen ya gendruwo so tadi danyang-danyang tadi dewa-dewa setan saiki gak iso dengan kekuatan ayat kursi menguap padha karo es kena sinar matahari danyang ilang kabeh yen danyang tok ya desa danyang-danyang-danyang wetane pondok danyang kulone pondok danyang ngarep sampeyan iki danyang wis dadi lingkaran setan dadi gendruwo buyar liwat ayat kursi wasami tuan kurungu sapa ingsun kau ilane wong kang ngucap ya kula ngucap kau ilmi marang ingsun lakot akhrokta teman-teman ngobong suruh ifritan yang gendruwo adiman kang kuwedi wah gendruwo sama ngobong padahal udah didanyang lawan itu disembah-sembah pakul tu ngucap ing semua bima lantaran opo okriku ngobong ing sulih kok tak opo nganggo opo pakulah ngucap sopo ko ilan bikoli lantaran dawe Allah Ta'ala walaya utu hirdu mawa wal ahlil adhim ising kanggo ngobong gendruwo bapu bian sak durunge ayat kursi medun Bengawan Solo aku tak nunggu nih untuk TV nih Bengawan Solo tak tunggu nih lah kape tadi danyang-danyang wis dadi lingkaran setan sampe kaya-kaya ngaku pangeran kabeh. Biyen setan iso ngaku dadi pangeran lewat danyang. Liwat dewa-dewa gak kaya saiki gak iso ana ayat kursi ajur. Betara-betara nang ngene India ngono. Wis dadi apa? Wis karek critane tok. Kuwilah gampangane. Waklam anna wa'lam anna huruf ayatul kursi habis waktunya wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya cukup sekian saja kami akhiri wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.